Sabating prajurit ditata bangsane sing becik padha ngati-ngati. Maju payutan padha rekaman awas kanca. Mikir. Oh. Gending kok lara pusgaling wadya menaker gumara tambur berswarane ketetuking lampah muda panggopo sarta berkeperi eling lantar ompet obyok mawuran kanjong kanca prawadya bawa lumaksana lagi para prajurit urung bajaya sing ati-ati anggone daden bojo kita lon sakjroning alun-alun nggih. Para prajurit sampeyan maju ger. Kaya panggil ulah kamri glaning keset-keset ing dening para wajaba. Turangga. Durok aja yo ger oi. Ayo le, rada bisa keto. Ayo loki. Ayo setunggal diatur ki kaya kakene.
Yo. Ayo ger para prajurit. Maju sing ati-ati. Busana nira nggih. Kadya dene kuntul kang aneba sajroning palagan panuh. Nggih para satriya kembar cacahing wonten 7. Raga Jaya. Hei.
mak. Mak. Ayo le. Andi goyang aso. Ayo. Iki lo. Iya. Sor. Andi goyang. Goyang. Alayo. Alayo. Kok kalau kowe. Oh. Jos. Sore iki kepenake awake dhewe yo mojok yo raja ini aja kedo disawang kancane aja dipikir sing lagi naksir aloke wong ora tombo yo aja yo la
takok sing padha delok jumbuhna rasamu sing lagi tuluyo maca lalapate jam ramati Gedhe pangapuramu